lagi watuk ditakoni. Lega rasane mikir rasane kayak jedor. Asa diapakna kue kan mangap tiliki arep mbok ana mercone nang jero. Nek watuk kan ditutupi. Apa iyalah nang apa? Nek watuk ora ditutupi, mok lalere pada mlebu engko keluk. Ujulah. Terus nang apa? Nek watuk ora ditutupi, kuman-kumane ya mari ngendi-ngendi. Apa? Nak udah ada aja nengon sing rindang. Apa iya? Iya, engko mau ketiban buang kok siran jendol. Terus ludahe nang endi? Nengon sing panas, nang kuman-kumane pada mati. Terus ludahe nang endi? Nengon sing panas, nang kuman-kumane pada mati. Atuh, nang dadi ketularan lah, ngasep nang dadi watuk. Aduh, deneng. Jemaning watuk, minum ora ditutupi beda di menular. Apa ketularan watuk? Masa? Tuh, wingi ibuku hat ora puasa, minum es panas-panas, minum es seger banget. Nang dadi ketularan nginum. Ora puasa kowe.